ngenteni bakul bakso liwat. Heeh. Lah wis liwat kat mang lho. Lah iya ya bene to. Piye lho iki? Nang bakul bakso liwat wis kat mang lho Lah liwat. iya kan ngenteni bakul bakso liwat aku ki. Bene bakul liwat endek ngono to, kayak kok tuku ngono to. Lek bakul bakso tak ndek berarti aku ngenteni bakul bakso mandek. Yo ora aku ki ngenteni bakul bakso liwat. Lah iki yang mengi jaket jam piro meniki kene mang. Deket mang esuk. Ora kok endek ngono bakul baksone liwat ki mang. Lah aku ra sir tuku kok ya. Aku ki ngenteni bakul bakso liwat. Piye to iki jane? Enek bakul bakso liwat, Heeh. tindek, tuku Pak, tuku bakso. Aku ki ra sir tuku, ora sir ngendek, aku ngenteni bakul bakso liwat. Remuk iki nyatu. Kayak bakul bakso liwat to. Oh. Nah, Pak, tuku baksone. Aku ki ra sir tuku bakso, aku ki ngenteni bakul bakso liwat. Kene mang nyapo kowe. Ngenteni bakul bakso liwat. Liwat ya to. Heeh. Pak tuku. Aku ki ra sir tuku, Lah nyapo lek nomukan. ngenteni bakul bakso liwat. Jane piye to iki? Liwat to bakul Oh, bakso. oh. Pak tumbas bakso. So ora sir tuku aku ki. Ngenteni bakul bakso liwat. Leles liwat. Ya wis nyapu lah aku ngenteni bakul bakso liwat kok. Nyatu-nyatu kelewat to utekmu kelewat. Kelewat.